Sumigunjang kanjeng langit kelap-kelap hatong lergin janging sang baweh gandrung sabarang kalbu ukir moyak mayik menika Ndara Janaka sampun mandhap saking ukir swela giriden kepareng ngapa nyuwun dawuh menggah kados pundi anggen paduka ngudi wahyu Makuloro moden angsal damel menapa dereng nggih Gus iya Kakang Semar antuk pamuji waku sabda mundi wahyu Makuloro Kakang syukur badhe sewu dene Raden angsal damel wahyu kanarendran iki maringi sinten den ingkang keparing sang pegawan Kesawa Sidi Uruhanana Kakang sak temene wahyu Makurama iku ora wujud ora gontra nanging amung piwulang Astabrata piwulang pepakem kagem para kang jumeneng nata dadi pangarsa Kakang ya sabab saka luhuring piwulang Astabrata mula derajate padha karo wahyu mau Kakang Semar. Nggih Ndara nggih. Mugi-mugi benjing turun sampean wonten ing wiyat dados Narendra nggih Den Kakang Semar iya. Kakang iki Dipantusaka ageming Kakang Basukarna kula hayo Kakang ngendhak kanthi ngupadi ngendi lenggahing Kakang ngawunggu. Leng-leng endi ya mangu bangun kung tanduhan rimang leleno tanpa kandin Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ana satru laksana sapa iki Pengah Pandhawa Janaka kekasihku adalah Raden Janaka paduka kula upadi Raden. Oh iki paduka kula upadi. Kula ngupaya paduka Raden. Kula nggih madu sampeyan nggih Gus. Sireku sapa? Kula pun kala Bantala, kula pun kala Dahana. Kula kala Renu, kula pun kala Maruta Raden. Ana wigati apa ngupayi diparang Janaka? Raden prasajan kemawon kula nyuwun paduka ruwat nggih Raden. Oh nggih. Kula nyuwun dipun swargakaken nggih Raden. Kula nyuwun dipun ruwat Raden. Kula nyuwun dipun ruwat Raden. Priye Kakang Semar? Nggih. Pun ndika turuti Gus. Sampeyan obong kangge geni panas ing ati nggih Gus? Iya Kakang. Meka pangkaton sunirat wetan soroting haruna lenetraning salirapo
Iki Kyai Janaka ingkang gugah nggonku semedi. Ana apa Kyai Arjuna? Saderipun nyuwun pangapunten. Dene kula wani ganggu damel anggen paduka mangsa semedi Kakang Prabu. Menapa ingkang ginayuh teka sanget anggenipun gentur semedi Kakang Awangga. Yai mulanipun Kakang semedi awit nyuwun mesaning Gusti kang nyipta jagat. Muga tumuli bali pusaka Wijaya Capa ingkang wektu iki oncat saka ing tanganku Yai. Lah Siadi mentas saka endi? Inggih Kakang. Kula saking nggayuh wahyu Makutara. Oh, mengono. Inggih. Wis entuk gawe di pangestu patusamunang sadamel. Wah, dalah. Siadi wis antuk gawe kepengin poeng bakal nyemuri kaya apa wujude Yai. Monggo parenga mirsani Kakang. Wah, dalah. Arjuna wonten dawuh aku aja mok apusi ya Di. Iki Wijaya Capa kang tak goleki Yai. Teka Siadi ki nggawa ki mau kepiye nawari? Nalika kula sowan ing Prapan Kutarunggu Premban Kisawa Sidi samunipun kula nampi wahyu Makurarama kula dipun titipi pusaka Wijaya Capa. Rikala semanten dipun bekta dening Kakang Anoman Kakang Prabu. Oh, iya Di. Keparanyata Yai. Wektu kuwi pun Kakang perang tanding musuh Anoman. Merga dheweke nyelikke pun Kakang munggah marang Swelogiri. Dheweke tak tameni Wijaya Capa. Tok Anoman banjur ilang bareng sak pusakaku. Enono cetha yen sing mau Anoman Yai. Lakar kaluhuranku Prabu. Waduh Dimas Arjuna. Banget ing menuwunku dene Siadi bisa ngalgaripun Kakang Yai. Wis bali pusakaku Yai. Nyata Dimas Arjuna satria ingkang resik lahir batinmu. Ketitik Siadi ora milik marang pusakaning liyan. Lan pun Kakang melu bungah. Dene Siadi wis bodho. Napa nugraning Widya Makurarama. Inggih, O Prabu. Yen pancen pun Kakang muga kautus Kyai Duryudana dinten gaya wahyu mau. Nang kasunyatan sing entuk gawe Siadi tegese wahyu mau pancen tinodrat kudu marang Kyai Arjuna ngaturaken panuwun. Wis Di, pun Kakang mrut pamit bali marang Awangga pamujiku muga wahyu lestari marang Kyai Arjuna. Miat langning kalang nyuwang magelar pandamun sareng tinon kekonang surung soro tetan padang ana satria bagus merpeki parang aku kisah anak sira iku sapa aku kang kliyang kabur ngayenan jenengku Bambang Sintawaka. Apa bener sira kang aran Arjuna ya Janaka kapara nyata mengko wigati apa dene sira katon goleki marang Arjuna
Ih Arjuna, mulane aku ngurip barang sira. Awit aku kuwi yen to sira wis nampa wahyu maku Rama. Mongko aku uga kepengin bakal kaya wahyu mau. Kang mengkono Arjuna, entuk ora entuk tak jaluk wahyumu. Tinggal gelanggang colong mlayu Janaka mandhega. Anten apa, Den? Kok mlayu-mlayu? Kakang Semar, aku sing ngaturake bali pusaka marang Kakang Awunggu. Nggih. Ana satriya bagus nemoni aku jenenge Bambang Sintawaka. Bakal njaluk wahyu kang tak asta. Terus sampeyan pripun? Ora tak wangsuli nundak dadi pasuwen aku terus bali. Ah nggih, leres. Ila-ila cara kuna bubar entuk wahyu ora kena Sulaya, ora kena Bandayuda. Pun bener nek ndika niku nyinggiri. Nggih tinggal langsung mawon, Gus. Janaka. Tatkala narpa Kresna tang tulus hanyakra ing Treksara Jahnawi Suruta. Ya jagat Dewa Bathara. Ngisor kae ana wong nglumek ora pangkat Dimas Werkudara kok sajak lagi susah. Werkudara, mandheg ya iki. Kadangmu padha warandena becik besok amen nemo baris kang prayitna. Larang dhisik Werkudara ana apa ngendhek wong mlaku. Siade arep menyang endi? Minggat separan-paran. Lho. Lunga ki nyang endi? Kok sajak rengu pikiranmu ana apa di? Nang omah ora kerasan. Timbang ana kraton mung disrengeni, lu minggat wae. Sing nyrengeni sapa? Sing duwe negara. Kyai Puntadewa. Iya. Lah kok disini sebab apa? Aku kon mulai Janaka aku ora sudi. Lho. Oh lah iki. Mula dadi dukane Kang Raka Ngamarta. Lah wong diutus karo dulur tuwa kok mangsil iki kepiye? Ayo digoleki. Ngendi nggone sing goleki? Mulai jlamprong padha goleki atine tengu. Marga angel pesabane. Kresna kakangku apa? Pendhawa kuwi kreta jaran. Gusti Kresna kakangku. Ana jaran siji lunga. Kena apa kusir kok meneng wae, ora tanggung jawab. Nutuh aku to iki mau. Wis siadi aja dadak. Ewuh ayo. Ndelokipun Kakang.
Ka Pandhawa tata kasiwisaya Indriyak sasara marutwa pawana bana margana Wong kakak sapa iki? Aku Werkudara kuwi sapa? Aku Kumbakarna. Ana apa methuke aku? Weteng kuwi njaluk daging menungso. Mula Werkudara mlumak sembelih gulung dadi panganku Werkudara. Ana apa Werkudara? Kodho buta gedhe pinggir dhewe jeneng Kumbakarna. Arep mateni aku. Kelakon odol-odol ususe. Mati kok ilang dangene. Werkudara Kumbakarna nang aja digoleki sebab dheweke nunggasi adya mapan ing wentes ngono ya. Ana wentes ana apa kiwa kuwi? Kono kene iya. Dheweke ngengker Siadi nempel marang kampuktenmu. Aja disia-sia di besok ana gawene yen tempuk perang gedhe kuwi ana sing sadhe marang Siadi. Bialtu marang aku iya. Wah, ya wis. Seneng ana sing sabian marang Werkudara. Jlamprok ae. Kyai KIP iki sung mulo kunjuk Kakang Prabu. Iya tak tampa. Kakang Mas Werkudara sung mulo. Iya. Siate saka ngendi? Kula saking Gayuh Wahyu Makutha Rama Prabu. Wis entuk gawe. Pangestu patur sapulang sadamel. Sing maringi Sang Kisawa Sidi. Inggih. Saka Kutha Runggu. Inggih. Siadi diwejang Sabrata. Inggih. Kakang Prabu kok pirsa? Ya mung mbok menawa pancen Kakang kuwi pinter tenan. Pinter dibak dhewe. Ora mbocori kancane. Nek tak bocori kok ya piye to? Nganti kebes kok ora krasa. Ayo beser. Lah kok Siadi mlayu napa? Dipun tujeng mengsak sapa? Bambang Sintawa badhe nyuwun wahyu Makutha Rama. Ora mok ulungake mboten kula wangsi milak dados Bandayuda. Kepara nyata yen perang ora entuk markas bab bubar entuk wahyu. Iya. Saiki baliyan ning ngrumen wae. Nggih. Janaka mlayu golek nggon lho. Golek nggon. Wis entuk nggon, ayo sak karep tak turuti. Wani karo aku ora usah nganggo perang, ayo.
tuwek padha tuwek yen perang ora nganggo godhog-godhog karo rampik. Sing alus wae karepen temonjo. Karepmu yam-yam tilam pajak lulu. Piye to iki, Dik? Wong lanang dingungur kuwi kepiye? Wong lanang kok ayu tempel. Pengenan kok persen aku iki bojone ketitik arep dingungrum sing ngandani ke neraka Kakang Prabu Kresna. Patobat golek ora mudeng. Ibune goleki aku para nyapa lunga kok ora pamit. Aku nggayuh wahyu Makutha Rama. Wis entuk gawe, antuk pamuji wis entuk gawe ibune. Syukur bagi siwaku melu seneng ning mbok sampe yo pamit nek lunga dadi ora dadi pengantian wong wadon. Tahu kapan aku kok lunga pamit. Ayo dikulinakake ben ora kaget dadi sewanci-wanci lunga ki ora digoleki. Padha karo aku wae. Aku arep nyandak mobil blas wis ora pamit. Aku nuti ngopit montor bledos ning dalan, Pak. Ibune aku antuk wahyu Makutha wahyu ning ratu. Syukur bagi siwaku melu seneng muga-muga turune awake dhewe ana sing bisa dadi ratu. Iya. Ayo tak kali ngadep Kakang Prabu tak dhewekke bapakne kula. Sang sida kelakon sing entuk Janaka. Angger nyang ora tau entuk. Wis cilaka karo wis ora tau tapa ora tau prihatin. Badhok kae. Didoi karo wahyu. Wis ayo nggih padha bali dhisik Kurawa. Ndara Bratasena Kakang Smarapa. Kula suwun keparenga sareng pesawat awis awit menapa sambi kala sampun sirna. Keng Rayi Ndara Janaka sampun sembodo nampi wahyu Sri Makutha Rama menika wahyuning ratu ta wahyuning pangarsa. Sinten ingkang dados Nalindra tuwin dados pangarsa menawi saged nindakaken Sarasing Astabrata tetela dipun ayomi kaliyan ingkang gelar jagat Gus. Iya. Pangudang kula dhumateng para warga agung BPR Eka Dharma mugi-mugi saged ketumrapan nampi nugrahane Gusti wahyuning pangarsa. So malih kula ngundang mugi-mugi Direktur Utama Eka Dharma kuwawi dados pangarsa. Aku nekseni. Dene kula sak kanca ingkang kewajiban ngrumaosi kaping oleh pepatan saha kiranganipun. Ing menika katur Bapak Dirut BPR Eka Dharma semarambah para warganipun, pun para pamriksa saha para miyarsa pun semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Sak bibaring kringgitan BPR Eka Dharma tetep ngrembaka salaminya jaya hanjayeng bawana. Iya aku nekseni. Mongko tutuping atur monggo habis santi.
sepisan merdika tetep merdika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka pawarjuke tanda syukur marang pangeran. Semangga Gus. Thank